Bangkai ialah hewan yang mati dengan sendirinya, tidak disembelih dengan cara syariat. Niku bangkai. Ngoten nggih. Bangkai kecuali bangkainya. Anak Adam, anak Adam niku menungso, kecuali bangkainya menungso, terus iwak banyu, terus walang. Ingaten walang mulane eneng gorengan walang dadi plastik. Nggih, didol nang warung, nggih. Niku dispundi Pak to hukume? Ya delok karo nang kitab-kitab oleh kok ngono lho nek kowe doyan ya wong kowe wong gragas aku ya ngono. Lagi nek ra anu ya bliduren to. Nek wong trah anu ya enak wae to. Ngoten niku jarot niku. Lah wis karowan nang kitab-kitab cilik ya ngono kuwi. Walang. Nah ngoten nggih. Lah nek sing ra oleh niku sing masih diperdebatkan niku kripik napa? Kripik napa? Kripik sing anu jangkrik. Kripik jangkrik karo kripik apa ne? Niku niku kan. Lah nek Wala nek walang memang ya di kitab-kitab semuanya al jarodu walang oleh ngono memang ngono oleh kok. Ngoten niku. Terus wala bani khayyin layuk kalulah muhu ghairul adamiyyah. Napa? Susune kewan, susune niku air susunya maksudnya. Air susunya hewan yang tidak halal dimakan dagingnya. Enggak apa lamun ya. Yes, kaya enggak ngono kucing, kucing niki susune wi najis ngono maksudnya ngono. Terus tikus, tikus di susu juga lamun ya. Air susunya itu. Nah itu. Kecuali anak Adam lagi. Kalau anak Adam adalah hewan yang susunya suci, ngoten. Terus wal juz'i al munfasili minal hayawanil hayyi ghairul adami wasamaki wal jarab. Napa? Potongan anggota badan hewan yang terputus ketika hidup. Paham sampean? Niku lho, eneng wedhus ditabrak sepur sikile pedhot, mencelat rono. Sikile iso mencelat rono. Sikil. Lah wedhuse sing kene jek urip. Lah sing kene iki gak oleh dipangan ngene maksude. Ora koke, "Olah ya oleh wak wedhus ya kuwi." Ngono. Iku gak oleh, niku batang niku hukume. Jadi itu adalah najis, ngaten nggih. Jadi napa niku potongan hewan itu. Jadi kudu nek wis dibelih bar dibelih niku anu nek lagi oleh. Mulane kadang-kadang niku anu nek besaran ngono ke mbelih sapi niku aku njuk kontole ngono iki nak ngiris kudu wis bar dibel belih kok nang oyok-oyokan mbok iris dhisik sak urunge mbok belih. Nah itu menjadi najis dan haram itu ngono niku nek wasamaki wal jar. Toharatun najasatil ainiyati yugsalu mahalluha bil ma'i hatta yazula ta'mun najasati warihuha walaunuha wala yadru baqau ta'mi wahdahu. Wahdahu warihi walauni. Nae jenengan nae napa niku enten najis teng niki lho teng tengahe napa? Mama eneng pitik munggah teng mriki nggih. Nelek jerot ngoten niku terus pundi nek nyuceni sampean. Ya umpama mbok sir lu ya oleh-oleh wae tapi entek banyu pira ngono lho maksud e ya to. Umpama mbok sir piye ya golek gombal di ngeten nggih. Lah ngeten. Pun terus gombale diumbah bersih. Terus malih umpama lah ngoten niku terus nek wis ping telu ndo ping pira pokoke wis ilang ambune rasane rupane nggih niki wae lho nggih. Tapi kan sampean pesut ngoten tok ya niku terus kok diguyang sur ngoten sak anu. Paham sampean? Nek nang pinggir kono ya gak masalah, nek nang pinggir kono kan diguyang kok kene sur ngoten kan ya karuan ora entek akeh enten maksud banyune. Nggih. Teng langgar-langgar Mas ya teng omahe sampean sing programe sampean wis mbok suci yo ya ngono. Lah nek nang tengah ndir kene terus mbok guyang sur. Lah kok dadi nasi kabeh malah kemrampiang niki. Ngoten niku. Jadi nggih dipesut riyen ngoten. Didadekno najis hukmiyah dhisik.
Ah, ngeten. Dan niku ambane sak pinter mungkin sampean tengeri. Ngeten niku. Niku nggih, niku carane ngeten. Carane niku. Lah umpama sampean guyang kan ya olah oleh wae, tambahin tambah entek banyu akeh mergo sak rono mugo wis dadi nasis kabeh. Niku. Terus sak niki nek rasa tok timbang angel yo rapopo. Lah iki rasa. Terus ambu mbek rupa. Dan ini biasanya yang terjadi itu adalah napa niku tiyang estri ingkang napa niku badhe prai terus sandangane niku wonten tasik wis diucek wis disabun jek gameng niku gak popo. Wah, warihu walau warihi walauni maan. Dengan syarat memang sudah diusahain ngaten nggih. Ya masih yo nek kula niki nggih malah nggih wong tukang dodol iwak sapi ya. Kene nek ngger nganu yo gameng-gameng dah niku anggere wis tak sareati pokoke sing penting wis tak sabun lho. Lah iki jek gameng abang yo katok nu ilange. Lho ngoten niku balane ngoten niku. Niku anu niku napa? Wis diusahani, wis disabun ijek enggak gameng. Jek gamengi napa di bahasa jek ketok momo ireng ya jek rondo ireng lho ngoten niku mboten apa-apa. Iya diambu ya wis gak ning ambune piye-piye. Tapi diambu wis gak ning ambune. Tapi anu sing gameng ngoten niku. Jek ketok. Nggih men niku napa-napa nggih ngoten niku. Teng pundi? Ya kadang-kadang ya ana cekel kene bareng iki. Bar kena apa cekel iki kok gameng ireng. Mengene ning telake lek wis disabun wis dianu cek gameng lah ngono iki gak popo ana maksude. Ngoten niku.